Ning diarei. Dek. Ngapa to, Mas? Meneh kon ponjo. Nendi? Nang makasih ya. Makasih ya. Heeh. Njopo? Mbako. Kok ya wis monjor neh. Lah jane susune panas ngene iki yo. Ya apa? Jam piro wis, Kak? Sore koyoke. Sore. Ya. Aku iki mang yo durung rono lha mek dikabari ning kene ndalan mun teko sawah iku mang. Wong yo wong kelompok kabeh mang. Telepon jo wis gong. Pak, kula ajeng. Tadi kon kalian. Arep yang ndi, Nduk? Udah. Nyandi, ya bojo. Oh, warek. Piye? Kaya iku. Ya ancene Bojo. gawanmu iku ya ancen wis gedhe lho, Dik. Ya apa ya ben maling kabeh kuwi. Lho terus. Sampai nembe sapa kok sampe wedhus, Mas? Yo gak ta. Gendeng ta kon kate mbok rapi ning karo wedhus iku. Lah lagi iki kilo kadhe golek jodoh nandi. Wedhus ndek mburi lho kok bengok. Apa tae Pak Salim kae? Ngapur ae kon niku. Wong wedhus kok karo manungsa iku lho ya. Ya aku kok dadine berkepala manusia berbadan wedhus. Kate mbok karcis kuwi to tekan bayar ngono to nek duwe anak. Lho, kan Indonesia iki lak durung tau ana ah. Awakmu iki yo nyeleneh kate gawe anake jagat. Lah, ini. Sik to. Yo sapa? Anu. Sapa iku jenenge? Lah, omahe nang dalan iku lho. Sapa Pak Pak apa sapa iku? Oh, kami tuwa kan apa putune bakul bebek ku ta? Saiki dadi kamu tuwa ku ta? Nah, iku. Oh iya iya. Iya, tak apa nah. Iya. Heeh. Tapi dodol lho, Dik. Aduh, gak apa-apa ta. Penting lah anu adeke. Lah aku nek gak gelem ya apa? Mesti gelem lah wong kene sing ngomongi, mosok gak manut nang wong tuwa. Oh iya ya. Iya. Bener ya. Iya. Heeh. Iya sih, tak kami tuwa. Ayo nyoba ngomong ae wis. Oh, mesti gelem ya. Gelem Ayo. ta. Yo, kok ora telepon-telepon ki? Sak panas. Telepon eh. Halo Mas, sama nang di nang jembatan. Kolor kuwi to. Ya wis aku tarono. Yo, sementeni. Mau untuk teko ngenteni panas. Dino sana ya. Mas, Ya. Pas teko nang iki. iya wong aku kok. Piye to piye? Oh, lah piye to piye? Piye terus sampe. Adil pacarane 3 tahun ki yo tenane piye lho. Sampeyan iki tenanan ora sih, Mbak? Di tenanan panjang mate sampean rene pamit ora lho Bu Pak. Yo pamit, tapi aku gak pamit. Nyapa ora pamit omongannya aku karuan. Yo, aku mesti Aku gak lho pacaran jendik-jendik ngono kuwi. Tak temoni ibumu, terus ibu ya sampean kok dijodok karo wong liya to piye kan aku ya penak lho. sampeyan iki tenanan ora. Di tenanan panjang. Ya tenanan yo moro nang to. Wong ngene ae besok tak moro ini sampean ngono. Kok ngenteni sesuk. Kapan? Saiki ae to. Saiki nyamu ngono to. Heeh. Pasaran ki ngene iki apa ya? Apa wes? Gua ditekoni piye? Nyambut gawe apa? Yo, Nek batu bara ngono ya. Kita mana mau nek batu bara penghasilannya kira 5 juta lah. Yo, Jadi ibumu ben gelem ngono lho. Toh, lagi sama sampean ya. ayo. Ini ning dine omah. Telepon. Halo, Assalamualaikum. Walah, What? sampean nanya apa, Pak? Masalah apa? Kebun sawit. Wah, sing ning Kalimantan. Pripun? Dah, iya rencanaku yo ngono kuwi. Lah piye yo, Nggih? Lah nyapa to? Duite lah didol. Duit omah pirang-pirang nggo apa? Bisa lho banget. Nuwun. Monggo, lek Pak saya. Nggih, ku tak. Monggo. Lawannya Sami ya, Mas. Monggo Pak, masalah. Kok
kok ngene larang lho iki kaget. Kang Mahendra Ngerti, Kang? nggih. Kula, Pak. Dan bukane dhewe monggo-monggo. Iki. Kula lega. Rasane kok. Oh, Jalan. Oh, Awas leget. Oke. sugih. Pripun kula enten napa to? Ngeten. Ah, aku kok kan ngomong. Kang Mahendra ini pripun to? Santai mawon kalih kula. Tentu. Pripun? Jenengan Pripun mboten tenan iki? wong sugih. Hati-hati lek omong. Heeh. Pripun kan Kang? Bahasa basi apa? Hah? Bahasa basi apa? Ki jane arep ketoke kok arep njaluk utang kan to iki pani. Pripun utang piro? Utang piro? Mboten. Anu njaluk apa? Njaluk apa? Tak turuti kan. Mboten. Lah pripun to Kang? Jenengan kan alah. Darah. Nggih. Ten. Pripun? Juga kula kan perawan. Anu sing nika to. Nggih kan Niku lho Pak, niku niku. Lah nggih terus maksudnya pripun? Nggih. Nggih. Kula niku mesake jenengan lho, Pak. Mesakne kula. Nggih. Wose pripun jenengan pun bulet-bulet Ya. bulet bosok kancane. Itu nak film piyambak to. Ah. Lah sami iya, kula nggih kok. Ngoten lho jawane niku. Lah terus Nggih niku wae lah. pripun lho? Timbangane dhewe ya, Bu ya. Jaman niku koyo ngeten lho, Pak. Ya jane aku ki ya piye lho ngene iki lek dhewe barang-barang dhewe, Nah. barang-barang sing ladeni ya arep duwe tokeh terus larang dibojo ya tanggo. Lah nggih. Duite oke tegale sama sih, Dik. Pirang ngene hektar. Tegal sawah 10-an hektar. Jet opo yo. Lah lek Opo rasa nyapluki kancane, Bu? Piye? Ora Pak. oh terus niki pripun? Nggih. Nggih ngeten. Nggih, ini ku wae lho. Timbang jenengan film piyambak, masak piyambak Nggih. niku lho. Nggih. Nggih, Mas. Nggih. Ya. Kuwi piye to Kang? Sampeyan Becike iki yo ngene lho, becik Pak. kedite ono. Ah, Ngoten lho. Mang Rabi anak kula. Kula kabeh kali jenengan. Nggih. Matur nuwun Bapak ora tuwa matur nuwun. Pak ora tuwa. Bojoku rek samkat. Matur Adike iki cepet. Adike iki cepet. Adike maratu aja mbok Ya usul-usul. Oh. Pun ngeten. Ora Niki kena gawe mingko. saestu. Wah, saestu. Pripun iki, Pak? Tenang. Pripun? Aku bagane. Lho, Ngoten. ngeten. Saestu. Kok bojone anu. Ngeten. Saestu. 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 Nggih. Iki kok malah golek. Menawi ngoten, Go, sakniki ikan pundi? Nggih ten Iya. griya. Iya sakniki. Monggo jenengan pendhiya mawon. Go langsung jalan mau dulu. Nggih. Monggo, monggo. Mobil gini iki. Kamu. Terus gini loh. Ah, rusuh loh. Suno nggih kok. Bon boten sare Pak. Keluar itu. Lah, ngertos kangen mungkin pun golek kula siap dados mantune jenengan kula mulyani jenengan. Jangan ki menapa pengin tumbas napa? Nggih. Anu kucing. Sanes. Nggih. Tikus mawon. Kok kena anu virus tikus. Lah, virus nopo? Kok gawe mungkin kula tumbas nih sapi niku 9. Kula tumbasnya wedhuse 35. Oh, 35. Jarane mungkin 12. 12 sih. Kula tambahi mungkin bebeke 75. Kosek. Pripun? Iki metune pira? Iku dinyek lek ketok. Kuwi nomor lho, Pak. Ya, walaupun gampang mungkin kula nggih kula jenengan dugi kan tasik nek mobil saking Kalimantan. Kalimantan. Napa niku, Pak? Tiang sajian lahan kula pengen mbahas lari-lari. Juga ditimbangan duit tempe. Lah terus niki nah ya dua wis tangan hitung dulu. Wah. Nggih. Lah niki putih delok ikane. Anu ning kula tasik. Kok metu ya, San? Ndi bocah? Tasik bedak. Hmm. Iki dilantas mah. Nggih. Susane ora nang semua ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lha iki nyapa nggo tukang ojek kene iki. Lah, lagi sapa? Tukang ojek. Niki calon bojo. Loh, ya kok bapak ngene to? Lah ya anakku. Loh, piye to? Niki yo go kula. Tukang ojek. Pak ojek kuwi go kula ndek wilayah Singapura kula yo langsung. Yogane
Mbah wong iki tenan kowe lho. Iku lho. Lah nek teng Singapura kok. Le, lah kok kowe karo anake ndi iki? Lah iki pacar kok kan tahu. Loh. Sik. Anu ya. Nggih. Ibu anak pacaran belum pernah. Yo, aku nggak ngerti. Iki bisa langsung Bahkan Kang Mahendra, Nggih. kok iso salah sulam iki pripun iki? Niki yo goblok. Niki sama jodoh karo kula iki pacar. Lah terus pripun iki? Piye? Lah niki nggih mboten Genain. siap. Lah batin kula yo kok kula niku ta sik piyambak. Jadi kula jodone kan jenengan. Ngoten. Sampeyan ora biar iki ta? Hmm. Lah iki keng pacaran aku 3 tahun lho, Pak. Cuk. Lah ngono. Kok meneng sendok. Kowe ora tau moni bapak. Lah aku yo ning Singapura telepon jarang, kula sinyal angel, Pak. Awakmu seneng kan sak loro. Lah aku seneng tenan lho. Ya wis pun ngeten mawon. Pripun? Wong tuwa ku ndara ora iso ngalah. Iki ben karo anak kula tak sing minggat mawon. Biyen to biyen. Pun ngatur, Kula kados terus yogane jenengan iki mboten sekeco gitu. Iya. Pun jenengan pun budho jamu. Kersane pun iki jenengan pek mawon. Ngono, kamu kelas Kula tak sing minggat mawon. Ojo, iki minggat. Iki apa rek? Lah niku ini. Iki genahe piye? Ngene ae ya. Pripun? Ya iki sing salah ya aku. Mergo ya ora ero nek tibake iku sampean wis pacaran karo anakku. Nggih lho. Wah, ya piye ya sing kok Nang nggih pripun? ya aku kan kadung sungan karo Pak. Lah nggih. Iya ya teh ya. Pengen sumpah karo ngene wis mikirne sapa aku ae sing minggat iki. Nggih wis minggat to. Oh, jangan minggat mawon. Kita minggat ora apa? Jangan minggat betul apa? Kandel ora ta? Bukan. Minggat. Minggat. Sama nang pikir pun nek itu sama minggat. Minggat to. Lah sore minggat. Lah aku bojo. Nah. Wes, ayo minggat sama minggat.